kadang lanjut lehmu whatsappan cek paket data nih yen ente tak tukok nih tenan di elingo yen mantanmu nakokno kabarmu tandani iku ora rindu nanging kangen keringet bareng awakmu tak gawe lost doll plus aku ra rewel nyandeng seliramu sing angel di setel tutuk tutuk no chattingan karo wong liya rapopo aku ora kelo kok tutup tutupi nomor embok ganti firasat hati angel diapusi senatian bok ganti tukang las bakor sayur lan tukang gas diteni bakal ngerti dong dan lanjut lehmu whatsappan cek paket data nian ante tak tukok nih tenan di elingo yen mantanmu nakokno kabarmu tandane iku ora rindu kangen keringet bareng awakmu tutupi nomor embok ganti firasat hati angel diapusi senatian bok ganti tukang las bakul sayur lan tukang gas diteni bakal ngerti cek paket data nih yang ente tak tukok nih tenan di elingo yang mantanmu nakokno kabarmu tandane iku ora rindu nanging kangen keringet bareng whatsappan cek paket data nih yen ente tak tukok nih tenan di elingo yen mantanmu nakokno kabarmu tandane iku ora rindu
ingat padamu.